dan gambar kepunto dewa sholat kang kuat dan gambar kewerku doro kang bisa ngrampungi perkara cacana komo Amur Pratoyuda kaya riaka gambar Raden Arjuna Raden Puntadewa iku gambarane ngapa pungkasane munggah haji lamun kuwasa kinambar Kresna dadi raja ing Astina wonten nyoto angkama Islam iku nyoto li utama puni sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Sabit Sunan Kalijaga anggone nyebar seni wayangan susah lan payah akeh pepalang uga ujian ning nyatane wali songo kasempatan najan critane gawa seni ing wayangan sangat katur sholat kang kuat dan gambar kewerku doro kang bisa ngrampungi perkara cacana komo nalika lagi barang Amur Pratoyuda bayari zakat ing ginambar Raden Arjuna Raden Puntadewa iku gambarane poso yen pungkasane munggah cilamun kuwasa ginambar Kresna dadi raja ing Astina sahadat loro dan gambar Puntadewa salat kang kuat dan gambar Werkudara kang bisa ngrampungi cacahane agama nalika lagi perang tempur Bratayuda bayar rezaka Raden Nakula iku gambarane poso ing pungkasane munggah dadi lamun kuwasa angka wijaya dadi raja ing Astina Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugrah tur para kanca tur babagya nyuwun ring Bapak Ibu sedaya kandhau pikir lan tenaga serta bantu nglawan jiwa raga
Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring pitados sesuwun dumateng pangeran saged netepi ing kewajiban derek dawuhe Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalem Al-Qur'an Nabi Muhammad kang kados utusan kautus dening Pangeran. Para anak Busmika Hidup lintang sesulo pada rembulan Tak goleki ana ngendi si pancerina Tapi tipi hidup tetep ing jantung melungit iya Ambung sorong ratep diwanggo tapi rimi layak pitir tak samper geange suminir ora krasa tak pikir Rino wagi wayangku itu hatiku Siko tirta saumpama kapan baya aku bisa kebun lintang renggo endahe rembulan Aku samar kuatir lan mundhak cabang Sekar megar ning ora-ora kang cegar Kelak kang tanpa upama tunggu dumete sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketiga iya ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjenengan tak pipi hidup tetep ing jantung lalu ngitan lunglungan kang rerambatan Amu sorok agrak jiwangga Tati tipi layang kitir tak samper keangin sumilir Borak rosok diramu dan sata pikir Rina wengi wayang beda atiku Singa tirta saupama kapan boyo aku bisa gegem lintang rangga endahe rembulan aku sabar kuatir lan sekar mekar ing ora-ora kang jengkar ngelakang tanpa upama nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi
Sawangane Allah Aja lalala awit tunggal bangsa Pembebasan ini yang besar sekali untuk mengikuti malam sawalan ini. Mila kula niki saged ugi mriki seperti timbali kalian marga mriki perlu ara-ara anggone hiburan Supaya neteka sarta bisa aman. ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda najan rupa kewan melu perayaan supaya neteka sarta bisa aman mula para rawuh kagem salah putri Bersama Sadi rupa meteni. kata sampun tetap lelakon kawula menawi lapat nyuwun dongeng pangarsama Gendho ayu rupane ora tegas aku sakit sirane mengaku eling kepiyane sliramu tegas pedhot katresnane sing celuk ngapura saiki aku ora nampa biyen ati iki lara bongka tresnanku wis sia-sia Bangsa iki diramu bingit tangon tresno kang wis layu. Saya lara atiku kanggo nganti diganjel keru. Kaburan awakku iki ora tegas marani ati sing tak jaluk wong pamuji kon nampa tresno nganti tekaning pati asik yo ayu rupane ora tegas aku sengit sirane mengaku elek piyane sliramu tega pedhot katresnane sing tak jaluk mong ngapura saikine aku ora nampa biyen ati iki lara mong katresnanku sia-sia Bangsa iki
tangga ati diganjel kelu ngapura aku iki ora tegas nglarani ati sing kecelok mung pamuji kon mun kotres yo ati salami mami ngapuran awakku iki ora tegas nglarani ati sing kacalok mong pamuji konku nampa tresno kanthi tekaning pati supaya bedane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama ayo prosedulur Islam sedaya bebarengan hormatono maring merah Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya ayo pro kaum muslimin muslimat sarta sholat fatayat padha kiat anggone menghormat maring meroti Muhammad lamun wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan lanat geni neraka kang mulat nanging wong urip kang gelem menghormati maring miyose Kanjeng Nabi sesayen sira dumeka ing pati diganjar swarga kang endi Rapalinati nangin tamoil Islam iku dawuhnya pangeran ayat kang kasebut ning dalam Al-Qur'an iku dawuhe pangeran mila sedulur kang samya besok bebarengan den tindakno agama Islam ingkang luwih utama iku dadi kewajibannya
terus montang manting rasaku saya kebanting rontang ranting atiku rong sumanding tapujo wayalmu jebol gawe kena atiku taleke pijer ngridumring impenku terus montan manting rasaku saya kebanting rontang ranting hatiku rong sumanding sepul gawe kena hatiku taleke impenku lali-lali aleotan saya katon sulit siamu sinungging indah esmu postito papanku mawar biru ing atiku teko temen dino wangi gawe tatu donya pancen ora musah godhong jati yo mung siji wanita sudyane ngati kang semboto nyenggol inti jejangkon dong ayu widodari swargaku nganti tekan pati tresno suci tandemi nora luntur najan ati ajur mumur najan ku kok jagat iki aku ora bakal mundur terus pasungging tresnaku ora bakal luntur terus montang manting rasaku saya kebanting rontang ranting atiku urung sumanding tapucung wayanganmu jebul gawe kena atiku taleke pijer itu breng impenku lali-lali ngalelotan saya katon sulit siamu sinungging indah esmu postito papasranku mawar biru ing atiku teko temen rino wangi gawe tatu donya pancen ora musa godhong jati yo mung siji wanita sudyane ngati kang semboto nyenggol intine jejangkon dong ayu widodari swargaku nganti tekan pati tresno suci tandemi nora luntur najan ati ajur mumur najan ku kok jagat iki aku ora bakal mundur terus pasungging tresnaku ora bakal luntur donya pancen ora mung sak godhong jati ya mung siji wanita sudyane ngati kang semboto nyenggol inti jejangkon dong ayu widodari swargaku nganti tekan pati tresno suci tandemi
bakal mundur terus tak sungging tresnaku ora bakal luntur nganti tekan pati tresno suci tak ademi ora luntur najan ati ancur mumur najan ku jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sungging tresnaku ora bakal mundur tak lali-lali ngalelo tansaya katon sulesyamu sinungging indah semu puspita papasanku mawar biru ing atiku teka demen dina wengi gawe tatu donya pancen ora musa godhong jati yo mung siji wanita soda ngati kang semoto nyekolinti sesamto dong ayu witok dari suwargaku nganti tekan pati tresno suci ademi nora luntur najan ati acur mumur najan ku jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sungging tresnaku ora bakal luntur